Ya karo Wiwi dulur wadon. Iki nek nyoting nggo YouTube miring. Jere perak di sini. Gambar jelas banget. Soalnya kayaknya lebaran wong metu kabeh. Kowe jane libur kapan wi dene siki wektune ora libur. Terima kasih.
Semua tungsin. Tak cici enak. Aring dana sebelah dana kono ya yuk. Yang taro nemu niki baterai selak. Nang jago nang itu nang buruk ya. Ya wes ya wes. Mana? Tadi lang di Chang lah, puyuh hendwan siang. Yo ci. Pesionio, pesionio leh.